Action. Action. Halo, Ma. Halo. Tina, itu gak mulai nak, pirang-pirang bulan. Awak kuntek nak. Cut. Pirang-pirang. Wis gak apa-apa. Iya. Aku situ kamu pirang rong minggu nak kamu nak ngono ya. Ini, itu nang gua. Gak apa-apa kok cak dianu cak suruh. And action. Halo Ma, aku kesini nyari Sito Ma. Oh, Wah, jangan-jangan Ma, Sito itu ikut anak-anak bonek Ma. Hah? Iya. Cut. Bonek. Ngono ya. And ambil lo iki ya. Action. Hah? Bonek? Action. Bonek? Oh iya Ma. Oh, Action. hah? Bonek? Action. Hah? Papua? Iya Ma. Mati. Walah. Aduh rek Papua iku rek. Apa anakku rek, kaijenanku. Oh kalau di Papua itu Ma. Oh di sana itu Ma. Kesuwen Ru. Tempat. Langsung aja. Habis dari Papua ini ke Afrika, Mak. Oh iya. Roll action. Aku tahu. Heru. Sik. Oh, ini mau Papua sih ya? Iya. Ayo, lanjut, Mak. Roll, wah, Papua. Roll action. Hah? Papua? Iya Ma, dari Papua itu lanjut ke Afrika. Waduh. Roll action. Hah? Papua? Action. Hah? Afrika? Ojo ngopo ndelok kamera. Sambil Roll kamera Ma. roll action. Walare nang pasar di gaman-gaman ini iki sumpek rek. Gak cukup brambang cukup sembarang. Ngene kok dimasakno sing ndok omah ngecemes ae gak cocok sing siji njaluk iwak gurami, sing siji njaluk iwak kepething ngendok. Nang pasar nggo dhuwit 35 oleh bumbu tok. Lanjut no. Kok ngene tok? Gak maksudnya iku mandek ya gremeng. Ya wis. Ngene kok njaluk gurami asam manis kepething ngendok nang pasar duit daman-daman iki lho. Action. Jangan nandi. Ya Pak, aku ndelok situ, jangan nang Afrika. Cut. Action. Walah, nah lapo lho rek kok dadi koyo ngene. Sepatuan, gak ono taline, atik sepatune keciliken tak gegeden iku Mak, sepatune Mak. Atik nggawa kloso iki gawe apa, Mak? Wis ojo model-model. Anake durung mulih, jange saiki mbokne mulih. Iki mbarakno gawe ribute wong kampung. Wis ayo mulih, Mak. Wis Cut. ayo mulih. Cut. Action. Jange nang ndi atik nggo ngomong ngene iki lho jange nang ndi. Jangan ndelok situ nang Afrika. Cut. Sampeyan iki tak syutinge kok nisor mendukur ngene. Ambek ya sampeyan ngene ambek ngene ya. Wis ayo balik. Jangan numpak opo nang Afrika iku. Jangan numpak opo gawe helm, gawe ngene. Sopo sing ditunuti? Tambah ilang kok. Ayo mulai. Ayo wis aja sedih-sedih. Numpak opo jangian Numpak opo? Numpak len, Rono numpak len. Walah. Itu. Numpak nang Afrika numpak Ya gak apa-apa, aku awakku wis tak kompliti yo helm sepatu, iki gawe turu, iki salin komplit. Walah. Gak apa-apa. Ya lah do, nang muli apa do, makmu tambah nemen iki do kon iku do. Ojo ngrepotno wong kampung. Wis ayo rundingan ambek aparat-aparat RT jadi tolong. Ayo, ojo budal-budal karepe dhewe ngene.
Iki lho nggawa kloso sembarang gawe apa? Lak ngono, Mak. Action. Wis ayo mulai. Mau digolek wong kampung. Lho gak, lapo aku tetep ndarek sido aku. Gak, aku wis nggawa bekaket pepek pisan. Wis ayo iki. Gak, Iki mbakno cilik ngene yo. Lumayan iki mbakno cilik. Oh tak pengen pisan. Gak, kayak budal. Mulai. Budal. Digolek wong kampung kok. Aku budal. Iki cilik iki Aku mbakno cilik budal. ngene tapi yo Aku kandhanane budal, gak iso. angel iki. Budal. Budal. Budal, aku budal. Action. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo rek? Kat, sik. Lu sapa kon? Kula sida Pakde. Oh, sida nang ndi arek iki? Kate nandi kok sida-sida? Terus teng mriki omahe Pakde lali. Lalin. Ngerti lalin? Napa niku lali? Masalah apa ae dadi lali, ya. Salah aku ngomong gitu. Sampean niku sinten? Kula sida Pakde. Sida napa? Sida anake emak. Lho. Lah makmu mbok sidakno apa? Mboten sida ten pundi-pundi mak niku. Waduh, aku malah bingung kok. Kon iki nang omahe Pak Dilana lho ya. Aja nggawe kasus. Ngerti kasus? Napa niku kasus Pakde? Lho. Nang Pak Dilana kok gak ngerti kasus. Terus ingatane Lana? Napa lana? Masalah apa ae sirna. Oh. Mlebu sik. Monggo. Ya oprek. Sandale koyo perahu arek iki rek. Nggih, cocok niki Pakde kula golek niku masalah sirna-sirna niku. Ayo. Gini. Jenengmu mau sapa? Silet. Sidor. Sapa? Simpel. Sido. Oh iya, Sido ya. Sido lali aku rek. Jenengmu mau Sido. Nggih, Pakde. Kok niki ana apa? Kok bengi tengah wengi nanggone kene iki ana apa? Kula niku Pakde. Ya. Kula niku minggat. Loh. Lah kon minggat iku karo kula ngono ta? Oh, berarti ijen minggat. Mang jare kula. Saiki ijen mbok ojo mencela-mencul to nang Pak Dilana iku. Masalah apa ae dadi sirna. Kon minggat mau karo kula. Kula iku arek ndi? Kula minggat ijen. Ya apa sih rek? Dadi wong telu. Ijen kula awakmu ngono ta? Lah kula kali ijen niku ten pundi? Waduh sik iki ana adan ya timbangane mlebu. Aku iki mrene ku kate menyelesaikan masalah Cak Mat. Aduh Sido, masalah apa? Di sini itu banyak masalah. Masalah ambek sapa Cak Mat? Loh, Pak Delana itu banyak masalah sama saya Sido. Aduh, pusing-pusing ini Sido. Lho alah. Ini Dok. Apa mandek? Ngene. Baterai lemah. Iku terus iku, Cak. Iku sik terus iku, ngerekam terus iku, gak apa-apa. Kamu aman kat. Masalah sama aku Sido. Itu Pak Delana. Apa cek mboten diberantas Yo, niku? berantasan kemiskinan. Ngono lho. Oh,
Kula berarti ana apa? Lho, ya mbok kok tau aku wong aku dhewe ya miskin kok. Aku dhewe kate kena brantas kok. Aku ati melu awakmu kok. Sampeyan melok aku. Ah. Iya, lah kon melu sapa? Melok sampean. Goblok, lak boleh melok-melokan. Lah jare mau sampean nulungi aku. Wis kat, duwowo iki.